Kalingan sami rene iki sapa? Kula Sania putranipun Ibu Eni. Ana apa? Ngaturi Tresno rapat wis wonten griyanipun Ibu Ketua RW. Ya, aku bisa nekani. Wah, iki ana kancamu gawe sepeda. Sania kanca sekolah bapak to? Nggih, Bu, lurus kanca setunggal kelas. Menika unjukane kon Bu, iki san wedange. Kono diombeni sewedange. Nggih, Bu, Mas. Sania, wis saka ngendi? Aku saka omah diutus ibuku sowan mrene. Oh iya. Bukan cepat badhe nyuwun pamit. Kok susu ora mengko? Mboten Bu, sampun sampun badhe nyuwun pamit. Yo hati-hati. Nggih, Bu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.